في سفره إن شاء الله تنهى بالشافعي إلى روح الله الأكبر شافع وإلى حضرة ذهني ومنكم وذن أهلي وذن أهلكم شؤون ليلهم والفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terakhir As-Salisu. Bismillahirrahmanirrahim. Riyadhus Shalihin. As-Salisu utawi kang kaping 3. An Aisyah saking Aisyah tentang apa kalau ini? Al-Hissu babul hissi ala isdiyati minal qawl. Ya. As-salisu utawi kang kaping 3 iku an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngucap sapa Aisyah, ma sholla ora sholat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholatan kelawan sholat ba'da'an nazalat ing dalem sakwise yen to temurun ba'da'an nazalat ing dalem sakwise yen to temurun alaihi ing atase nabi apa idza jaa nasrullah wal fathu ayat utawa surat idza jaa nasrullah. Maksudnya Nabi langsung sholat ketika menerima wahyu idza jaa nasrullah. Kemarin diterangkan itu menjadi simbol sekedap malik Nabi itu bakal tilar dunia. Ilayakulu kejaba ngendika utawa dawuh sapa nabi ilayakulu kejaba ngucap utawa dawuh sapa nabi fiha ing dalem salat. Jadi salat kuwi nabi maca apa? Subhanaka rabbana ing subhanaka rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Iku sing diwaos Nabi setelah menerima ayat idza jaa nasrullah, Nabi sholat. Ning sakjerone sholat, Nabi banyak membaca niki. Subhanaka kelawan maha suci Tuhan. Rabbana duh pangeran kita. Wa bihamdika lan kelawan muji Tuhan. Allahumma ya Allah, infir mugi ngapura panjenengan limaring ingsun. Nabi dhewe kok krasa Nabi bakal tilar dunya. Makanya yang dibaca termasuk lapat nyuwun panapura. Rabb subhanaka rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat Bissohihaini ing dalam sohah loro. Berarti sinten Bukhari Muslim. Anha saking Aisyah. Aisyah kan dua. Kana Rasulullah utawi lafat kana Rasulullah. Kana ono. Nanti dimaknani. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yuksiru ngakeh-ngakehake sapa Rasul. Ayakula ing to ngucap sapa Rasul fi ruku ini ing dalem rukuke Rasul wa sujudihi lan sujude Rasul. Nah ngakeh-ngakeh iki berarti banyak, tidak cukup sekali atau 3 kali. Dengan kan biasanya sujud utawa rukuk macane tasbih ping-ping paling ada pengen patas ya diwaca sepi ya tau mau pengen telu minggu sunnah jangan sholat patas sholat ngempet tau nanti diwaca pengen telu ya iso malah sholatnya dengan setiap rukuk setiap sujud tasbih disang-sang betul
sah. Tasbih diwaca ping 3 niku sunnah. Tapi di sini Nabi yuksiru, ngakeh itu berarti tanpa bilangan yang tidak terbatas. Tidak hanya sekali, 3 kali, 7 kali. Mungkin iso ping 100, mungkin iso ping 100 utawa 300. Seperti ini kalau sholat tasbih ada berapa tasbihnya? 300 dibagi dalam berapa? Berapa rakaat? 4 rakaat. Berarti 1 rakaatnya 75 tasbih. Niki. Nah, kalau wong nak mati niku biasanya nak sensitif, ya memang dikasih kesempatan kanggo ibadah saakeh-akeh. Biasanya nak calon husnul khotimah, calon wong apik niku nak arep mati ya delalae niku terbiasa utawa digampangke nglakoni barang sing apik. Bene napa? Apa kira wong mati dadak boten soleh bawa atau perubahan tingkah laku wong sing meh mati niku sebenarnya sejak kurang 2 tahun itu wis iso diiteni. Sudah ada perubahan. Nah, bahkan nak wong Jawa ki nak niteni bahkan kurang apa? Kurang berapa hari? 40 hari. Biasanya ki wong mati biasanya kok duwe sedulur atau tonggo atau keluarga mati, biasanya dihitung mundur dari 40 hari. Ternyata baru lagi oh jebule kok ini. Nah, aslinya sudah memberi banyak perlambat. Cuma sing urip keluarga ora glewo. Nah, tapi wong nak sing wong apik ndelalae ketika sudah mendekati ajal, Gusti Allah niku nak memang takdirke arep dadi wong sing apik, dadi ahli swarga, yo ndelalae digampangke nglakoni perkara sing apik. Termasuk napa iki ngakeh-ngakehke sholat. Nganti sholatnya tasbihnya tidak cukup berapa kali? 3 kali. Diwaca sakake. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Enggak hanya ping 3, bisa ping sak pirang. Tapi ya suwake nah memang dikehendaki oleh Allah menjadi penduduk neraka yang gelalai nopo gampang enteng nglakoni barang maksiat. Hawane iki yo pengen maksiat. Mugi-mugi kita sampe nanti dalam keadaan amal yang biasa kita lakukan. Biasa sholawat atau sholawat. Yo muga-muga sesuk matine pas maca sholawat. Dengan biasa ngaji, yo muga-muga mati orang ninggal ngaji. Jangan biasa sholat, nah mati juga orang ninggal sholat. Makanya termasuk Umi melihat Abah nih, Abah itu dalam keadaan sakit sekeras apapun, insya Allah Abah nih boten ninggal sholat. Ya karena Abah kan di ICU. Ya jam-jam segini Abah itu masuk ke ICU. Umi temenin karena memang jamnya itu sampai jam 6 itu Abah masih bisa sholat. Bahkan ketika Umi harus keluar, si Umi pesen nih, Mbah, ampun supe, di Betagarian ajeng sare nunggu sampai jam 7. Jam 7 kumpul isak dengan sholat. Terakhir itu Abah masih sholat maghrib. Isaknya karena Umi sudah harus jam keluar, tapi pun Umi pesen nih, Abah jam 7 itu sampun isak. Depannya jam dengan langsung sholat. Dan menjelang subuh, nah itu kan Umi dipanggil, apa sudah dalam keadaan koma, sudah dalam keadaan tidak kesadarannya sudah melemah. Terus yang kita sampai lebih sedikit apa berkuat. Dalam keadaan itu Abah masih selalu sholat. Insya Allah yang tinggal sholat karena dalam keadaan sudah tidak sadar. Dan itu ahli sholat, delalai dalam keadaan sholat. Dan anak-anaknya Umi juga menyaksikan Abah itu ahli ngaji. Kita dengan sendiri santrinya juga menyaksikan Abah itu ahli ngaji. Ramadan yang terakhir Abah itu
di rumah sakit kan tanggal 1, tanggal 2, kira apa langsung tanggal 3. Niku mawon apa harus bernapas pakai apa nih? Iya, pakai selang. Itu pun kalau urusan ngaji sampai Mbak Tata itu sampai bilang, Abah itu sakit seperti itu, nafas mawon kangelan. Tapi kalau untuk urusan ngaji, karena Mbak Tata pun kalau mau ngaji kan selalu kadang tasbih dengan Abah. Umi pun kadang tasbih dengan Abah kalau sesuatu yang masih janggal, belum paham, belum hati-hati nih. Tapi kalau urusan ngaji seakan-akan nafas Abah itu langsung landu. Nafas Abah langsung langsung kuat. Sama gitu. Rekaman-rekamannya video sampai Mbak Tata sendiri, ya Allah Abah itu sakit kayak gitu nafas rekamelan. Tapi nak mumi Abah Mbak Tata ajeng kasar kumberikan. Mbak yo Abah gampangannya napa film-filman ngoten niku langsung tangis disemake. Karena apa? Hariannya adalah ngaji. Dan jangan menyaksikan sendiri. Wiridane apa? Mujahadah Selasa Kliwon. Abah posisi sakit seperti itu aja, Abah memaksa harus pulang. Padahal aslinya ketika yang terakhir Abah sudah jalan kangelan, membawa nafas, membawa nafas bantuan. Niku Abah jatahnya belum boleh pulang. Tapi mergo kilingan jamaah, kilingan napa niku wiridan mujahadahe Abah direwangi langsung. Mumpung mboten Abah sakit koyo ngono ya wis ora berwegah. Tapi berencana Abah selagi awakku ijek iso dijunjung, gitu. Lambeku ijek iso digawe ngomong, insyaallah Abah tetap ngaji. Lah gambarane ngoten niku. Delalain niku nak wong apik itu akan meninggal sesuai dengan amalnya sehari. Orang tau ninggal sholat, ya insya Allah nanti tilare nggih boten ninggal sholat. Mbah Mamat juga ngoten, ya toh. Asar masih bisa sholat. Nah, itu mulai jam 5. Lah umi kilingan ngeten iki jam 4:30. Terakhir katanya Mbah. Terakhir Mbah Mamat itu juga ngendika ini endi kalau saya di. Nah, terus Mbah Aat bener dan padahal rano wonge mungkin kayak beresake ulil ngoten. Dengar umi ngaji ngoten iki dari temannya Mbah Mama, bener lho, lah kaya anakku kok jarine ora ono, langsung dipanggilkan Mbah, enteni Yosek, enteni cek ngaji, enteni sakram umi. Dan umi ingat Mbah Mama itu insya Allah sholat yang ditinggalkan itu maghrib karena sudah dalam keadaan boten sadar dan pas persis azan isya kita Mbah Mamun juga tilar dulu. Nah, sama kebalikannya Abah hari ngaji yudulai sakit parah pun tapi urusan ngaji enteng. Ahli mujahadah yang dikasih kesempatan untuk bisa bermujahadah. Lalu nanti ngomong sesuatu yang sami itu umpama arep meninggal itu ya dalam keadaan amal yang biasa kita lakukan. Tapi biasa kebalikannya, wong elek itu ya kadang ahli maksiat arep mati yo dilalai marani nggon maksiat. Biasane mangko PK nyanyi karo LC ya. Yo dilalai wong arep mati yo kok yo enak ning ngambil omah kok yo arep mati dadak goleki PK. Arep mati lak kena ngombe iki yo dilalai. Arep mati yo kadang malah nangkep botol. Jadi itu mergone nopo? Gusti Allah saya ngatur sesuai dengan kebiasaannya. Makanya dengan kami biasakan yang baik supaya akhir hayat kita juga dalam keadaan yang baik. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma firli ing lafaz subhanaka Allahumma. Niki sedhi akeh-akeh. Rasa yang kuwi mergo rasa menjelang dunya niku Nabi kathah maca tasbih niki. Ya ta'awalu hale nindakake utawa nglakoni sapa Nabi Al-Qur'ana ing perintahe Qur'an. Napa Nabi ngakene niku? Ya mergo Nabi nglakoni perintahe Al
Quran. Apa nih kok? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Kon ngakeh-ngakeh iki. Makna ya ta'awalu utawi maknane lafaz ya ta'awalu Quran. Maknane apa? Iku ayat malu tegese nglakoni sapa nabi. Ya ta'awalu bi makna ya malu. Ayat malu tegese nglakoni sapa nabi ing perkara. Umira kang diperintah sapa nabi bihi kelawan mahfil Qur'ani ing dalem Quran. Fi qaulihi ing dalem dawe Allah Ta'ala hale maha luhur Allah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Iya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Nggih, ana wis krasa ora-lara. Ora kok telung dina ora mari iki kudune jenengan gagapi. Nggih. Nak wong itu napa ya? Hati dan perasaannya itu nopo jenenge sampun iso ngrasake, biasanya kita nanya 3 hari. Wong kok lara punjul sama dino, lara 3 dino kok mari sehat. Lara kok 3 punjul sama 3 dino, iki sing kudu nanti-nanti. 3 dino batas sebulan. Wak mungkin jenengan nak lara kok punjul aja ngepenake lara. Lara punjul 3 dino iso-iso uga kuwi napa arep mati. Wah, aja seneng lara. Makane kula nggih nonton awak lara mriyang kaya apa tak gawe aktivitas. Mergo nek wis kaset lara kok manja mundur mongko 3 dino bali. Iso-iso tekan dalane. Bismillahirrahmanirrahim. Puji. Fasabbih nuli maca tasbih sapa sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran ira wastaghfir lan njaluk ngapura sira ing rabbika wa bi riwayatin lan iku ing dalem riwayat di muslimin kedua Imam Muslim kana Rasulullah utawi lafaz kana Rasulullah karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuksiru ngakeh-ngakehake sapa Rasul ayakula ing yen to ngucap sapa Rasul qabla ayyamuta ing dalem sadurunge yen to tilar donya sapa Rasul subhanaka Allahumma ing subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Niki lafaz wiridan sing diwaca Rasul ketika Nabi mendekati mati. Diwaca sareng-sareng. Napa? Subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Niki kok iso dicatet diapalke. Nah, ini termasuk ilmu untuk masyarakat. Link MS-nya untuk masyarakat ini gede banget. Dengan nanti besok mungkin dengan bawa jadi tokoh, dengan diparani, Pak nyuwun tulung, niko ibu-ibu pun temen, bayi kula nemen, bapak kula nemen. Nah, utawa dengan ana wong loro, dengan kei amalan kon maca subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Iki dungane sinten? Nabi Muhammad. Eling-eling iki nak dadi motif sok jenengan nak dijaluki donga amalan kanggo wong lara kei amalan Kanjeng Nabi. Subhanaka maha suci Tuhan. Allahumma ya Allah wa bihamdika lan kelawan muji Tuhan. Astaghfiru nyuwun ngapura ingsun ka ing sira wa atubu lan tobat ingsun ilaika maring sira Gusti Allah. Qalat ngucap sapa Aisyah tu Aisyah kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah ma utawi apa iku hadir kalimatu ikilah pira-pira kalimat alati ya kalimat aro kang ningali ingsun aro kang ningali ingsun ka ing sira adasta hale nganyar-nganyari sira adasta hale nganyar-nganyari Tuhan
ha ing kalimat takulu kang ngucap sapa sira ing kalimat. Maksudnya diwoto terus pokoke wiridan tasbih sing dicekel iki ngucape lafaz kuwi mau. Ju'ilat den dadekake limaring ingsun apa alamatun alamat fi ummati ing dalam umat ingsun. Dan ini padahal juga dijadikan pertanda alamat umat Kanjeng Nabi ini umat sing seneng wiridan maca iki sadurunge mati. Niki dijadikan ulat li alamatun. Cirine umat Nabi Muhammad kuwi nak mati wiridan utawa maca napa wau subhanaka Allahumma idza ra'aitu ing dalem nalikane weruh sapa ingsun ha ing alamat kuntu mongko ngucap ingsun ha ing alamat ya alamat meh mati iki mau ketok meh mati mure wis ketoke cendhek lara ora mari kok akeh-akeh maca kuwi idza jaa Iza jaa ing dalem nalikane teko apa nasrullah pitulungane Allah wal fathu lan kabedah ila akhir surati maring akhir surat. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat lalu kedue sapa Muslim. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat lalu kedue Muslim kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang dhuwur riwayate Sahihaini Bukhari Muslim karena iki riwayate Muslim. Yuksiru ngake-ngakehake sapa Rasul mingkoli subhanallah wa bihamdi astaghfirullah lafaz subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Subhanallah maha suci Allah wa bihamdihi lan kelawan muji Allah astaghfiru nyuwun ngapura ingsun Allah ing Allah wa atubu lan tobat ingsun ilaihi maring Allah. Lafale beda-beda. Ana sing subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaihi. Ana sing subhanaka apa? Subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Tinggal dengan arah kanggo domir ka apa domir hi. Kolat ngucap sapa Aisyah. Kultu nggih niku. Kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah ara ningali ingsun ka ing tuan. Tuksiru hale ngake-ngakehake tuan min qouli subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi ing ucapan subhanallah. Niki Aisyah ora dhewe. Aisyah niku berarti sinten bojone Kanjeng Nabi. Yang banyak tahu tentang suami ya pasti istrinya sendiri. Ya seperti Umi bercerita Abah ketika mau tilar dunia kaya apa. Ya sama ini Aisyah menceritakan ketika Nabi meh tilar dunia, Nabi ngekeh-ngekeh maca tasbih. Pakola nuli dawuh sapa Nabi, ahbaro ngabari ing ingsun. Sapa Rabbi pangeran ingsun. Nah, Nabi dikabari karo Gusti Allah. Ani sedurunge ingsun iku saaro bakal ningali ingsun alamatan ing pertondo utawa alamat fi umati ing dalam umat ingsun. Dikandani karo Gusti Allah. Wis sesuk dadi pertondo umatmu ya umat sing akeh maca tasbih. Wa idza ra'aitu nuli ing dalem nalikane ningali ingsun ha ing alamat aksartu mongko ngake-ngakehake ingsun min qouli subhanallah ing ucapan subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaihi. Fakot ra'aitu mongko teman-teman ningali ingsun ha ing alamat idza jaa nasrullah wal fathu. Fathu Makkah ai tegese Fathu Makkah kemenangane kota Makkah. Wal fathu itu maksudnya menange kota Makkah. Wa ra'aita lan ningali sira anna saing menungso yadkhuluna halim mlebu sapa nas
yang kuluna hale mlebu sapa nasfi dinillahi ing dalem agamane Allah afwajan hale golong-golongan. Wong nak mlebu agama niku yo wae. Nah, pemimpine mlebu ya sak anak buahe mlebu kabeh. Fasabbih nuli maca tasbih sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran ira. Wastaghfir lan nyuwun ngapura sira hu ing Rabb. Innahu setuhune Rabb iku kana ana sapa Rabb iku tawaban zat kang akeh nrimo taubat. Ar-Rabi'u utawi kang kaping 4 iku Anasin saking Anas radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Anas, inna waha setuhune Allah azza wa luhur Allah wa jalla wa agung Allah iku tabaan nuli-nuliake sapa Allah al-wahya ing wahyu. Maksudnya tetap melanjutkan. Tabaan itu melanjutkan utawa nuli-nuliake sapa Allah al-wahya ing wahyu ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qabla. Nah, ini ditaswir. Aslinya qabla. Ditaswir jadi qabla. Taswir itu cilik bermakna sedikit. Qabla wafatihi ing dalem sadurunge kurang sithike tilare Nabi. Mek kurang sithik, mbok kurang seminggu, mbok kurang 40 dina, mbok kurang 3 dina. Hatta tuwfiya sehingga sedo utawa wafat sapa Nabi. Ini Nabi menjelang ajal, maksudnya ngoten. Qabla wafatihi itu menjelang ajal. Nabi ngekeh-ngekeh maca tasbih. Aksaro ma ing dalem wektu kang luwih akeh. Karena ono apa wahyu. Maksudnya walaupun Nabi mentilan dunya, Nabi tetap mendapatkan wahyu. Orang dumeh Nabi loro, meh mati, meh sedo terus wahyune mandeg boten. Muttafaqun alaih. Al-khamisu utawi kang nomor 5 iku Jabirin saking Jabir radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Jabir, ola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yub'atsu den tangekake saka kubur sapa kulo abdin saben-saben kawula alaman netepi ing ngatasé amalan sing mikake mau mata kang mati sapa abet alai ing ngatasé man. Orang mati itu sesuai dengan kebiasaannya besok dibangkitkan dari kubur juga sesuai dengan kebiasaannya. Rawang riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim babun ayadai ubab Tibaya nikah roti turu fil khairi ing dalem nerangake akeh-akeh dalane kebagusan. Nerangake dalane kebagusan kuwi apa wae. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala wa ma utawi apa tafaluna kang agawe sapa sira kabeh ing man. Nyatane bayane min khairin saking kebagusan. Fa inna wa krana setuhune Allah bihi kelawan ma iku alimun dan kang ngaweruhi. Ora ana perkara sing ora dikawruhi Gusti Allah. Kabeh amal lan sami mesti diharteni Gusti Allah. Ya tanpa kanca ora weruh, guru ora weruh, wong tuwamu ora weruh. Al-Baqarah pinten niku 215. Wa qala lan dawuh sapa Allah Ta'ala wa ma taqalu wa ma utawi apa taqalu kang agawe sapa sira kabeh ing man nyatane min khairin saking kebagusan yaklam main modho artine cuma redaksine beda yaklam mongko bakal ngerti hu ing man sapa Allah Gusti Allah. Jenenge Al-Baqarah 197 wa qala lahu sapa Allah Ta'ala kaman mongko utawi sapa wonge iku yak malu ngamal sapa man
miskola daroten ing sak bobote semut budak. Semut budak iki ngerti? Semut abang sing biasane ngeret gula. Semut kan dengan sing lebih macam-macam toh. Semut gede jenenge ngangkrang. Iya toh, ngangkrang. Ana meneh adine kuwi semut ireng. Ana meneh adine semut abang. Cuwilik iki jenenge semut apa? Budak, ora bu, tapi apa? Bu. Nah, miskola doroten ing sak bobote semut budak. Ketano amalmu tuh nak ditimbang sebesar napa? Semut kuwi kira-kira piro timbangane? Mbok timbangane ana pirang kilo, ana wirana mili mbok ya. Berarti sekecil apapun amal kita mesti dibales Gusti Allah. Khairan ing kebagusan, apik. Ya romongko weruh sapa manhu ing khair al-zilzalah wa qala lan dawuh sapa Allah taala man utawi sapa wonge iku amilan ngamal sapa man sholihan ing amal kang saleh fali nafsihi mongko manfaat ing awak dhewe man. Dengan kowe ngaji yo manfaate gawe awakmu, dengan salat yo gawe awakmu. Ora ono sing manfaate janjane gawe wong liya. Kabeh jane balike kanggo awake dhewe. Al-Jaziyah ayat 15. Wal ayatu utawi pira-pira ayat fil babi ing dalem iki lan bab kena dhuwur iku kasiratun akeh. Wa amal ahadisu anapun utawi pira-pira hadis fakasiratun iku akeh jiddan kelawan banget. Hadis sing nerangke jalan menuju kebaikan yo akeh. Wa utawi ahadis iku ghairu munhasiratin ora keringkes. Ya maksudnya orang diringkes tak hadis no hadis. Engko insyaallah dibahas nanti pirang-pirang hadis. Panaguru nuli nutur sapa ingsun tarafat ing arah-arah minha saking ahadis. Tapi ora di napa? Ora ditulis kabeh, sebagian tapi akeh. Al awalu utawi kang pertama iku an Abi Dzar Jundub bin Junadata saking Abi Dzar radhiyallahu anhu lan ucap sapa Abi Dzar kultu ucap ingsun ya Rasulullah ayul amali utawi endine pira-pira amal iku afdhalu luwih utama. Niki Abi Dzar takon Nabi amal sing paling apik paling utama niku apa? Ora jawab sapa Nabi al imanu hiya iman billahi kelawan Allah. Amal sing paling apik niku napa? Iman. Wal jihadu lan jihad utawa perang fi sabilihi ing dalem dalane Allah. Perang saiki maksudnya ya ora kudu panggul senjata, dengan panggul pen, gawa pen ngesai kitab ngaji itu termasuk jihad. Kultu ngucap sapa ingsun ayu rikobi utawi dine pira-pira budak iku abdul luwih utama. Takon Nabi, budak sing paling apik dimerdekake iku sing piye? Budak iku ya dianggepe pekerja. Sing kudu dimerdekake dhisik iku sing kaya apa? Kala jawab sapa Nabi, anfasuha. Nggih. Anfasuha ya iku luwih apik-apike riko. Nek takok arep budak iki sing kudu merdekake ya sing paling apik. Cara kerjane sing paling kenteng. Cara kejujurane ya sing paling jujur. Cara setia ya sing paling setia. Indah ahliha ing dalem mungguhe keluargane riko. Wa aksaruha utawi akeh-akeh riko apane samanan regone. Sing kedua sing kudu mbok merdekake iku ya sing paling larang regone. Cuma kan saiki rono budak biar nak takok nabi budak sing kudu dimerdekake iku ya sing larang regane
tur sing napa sing luwih apik cara kerjane kenteng cara ngasilke dhuwite akeh kultu ngucap ingsun fa ilam afal nuli lamun ora agawe sapa ingsun agawe ora iso nglakoni apa mau jihad ya ora iso merdekake budak. Nah terus Nabi kula urung iso kon jihad urung iso merdekake budak isih eman kolan jawab utawa matur sapa Nabi tu inu ya nulungano ya iku nulungano sira soni ing wong kang agawe. Nah ora iso seiman-eman merdekake budak ya minimal berilah pekerjaan orang yang butuh pekerjaan. Makanya sesuk jangan kena untuk gawean, ana kocone urung gawean ditawani yo karo yo karo kerja kono. Nah, itu termasuk amal sing apik. Autasnau utawa agawe sira li ahroko maring wong kang nyambut gawe. Yo nek ora iso nyambut gawe wong nek gawean yo paling ora apik karo wong sing nyambut gawe yo karo pegawemu diapiki tukangmu diapiki kuline diapiki kudu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya Rasulullah aro'aita ana ta weruh sira utawa ai akhbirni aro'aita ai akhbirni tegese ngabarno tuwani ing ingsun indo uftu lamun apes sapa ingsun Ambadil amali sanging sebagiane amal. Ya Nabi kula ora mampu kabeh. Awet jihad ya ora mampu, merdekake budak ya ora mampu, nyai gawean ya ora. Mergawe napa karo wong sing mergawe apik ya ora iso. Kula terus kono apa Nabi. Kula jawab sapa Nabi takufu nyegah sira. Syarroka ing ala ira aning nasi saking manungsa. Nah iso kabeh yo minimal aja elek karo wong api wong kaya api aja mbok leki fa inna krana sedune takufu syarroka iku sedekah dadi sedekah mingka saking sira ala nafsika ing atase awak dhewe ira. Mergone napa? Ya nek wong ngapiki wong kuwi dadi sedekah, nek ora iso membantu minimal jangan mengganggu. Asoniu utawi lafat asoniu iku bisa dikelawan sot al-muhmalati kang den sepekake saka titik. Ya sot nama titike dadine dot. Hadza utawi sot wa ya sot iku al-masyhuru kang luwih terkenal. Ya memang asoniku baru lan diriwayatake apa ian lafadho ian bilmu jamati kelawan den titik. Nah no titike karo titike ya sot mergo titike makane ora so ian tapi apa do ian ai dzadiyain tegese wong kang duweni kasiya-siya min fakrin saking fakir au iyale utawa batih rayah. Batih rayah itu keluarga. Bayai dia amali batih rayah itu keluarga. Wa nahwa dzalika lan sepadane mengkonolah fakrin au iyale. Wal akhrabu utawi lafat akhrabu iku aladi wong la yumkinu kang ora ngukuhake sapa aladi la yumkinu kang ora ngukuhake sapa aladi ma ing perkara yuhawilu kang nandani sapa aladi fi'lahu ing agawe ma wallahu a'lam bishawab wal